lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksud? Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Wis tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah. Alon-alon ta. Nadyan Piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waloyo, elok tenan iki. Niki jagani jenengan lek kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marahi nggih. Alah wong kula niku waton obah mau. Nyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih, matur nuwun. Bisa gawe bungah insyaallah dadi berkah tumrape Piyayi Kali Pancur. Amin, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalujengan kasarasan duwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah kepareng pinanggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lek ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepenuk, kepethuk dadi nggih. Kyai sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klira-kleru ngoten to, Mbak? Mboten mung cok ngendika, ngopo-ngopo ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye upamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek upamane bar tanggapan kondur ngoten teng dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi kok. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lek ngijapi mbok wis meteng 3 sasi biasa. Nek ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan sampean yo. Mengkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi yo ndras tok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloyo? Alhamdulillah pinaringan jawahne mugi-mugi jawahne jawah barokah. Amin. Ingkang kantu-antu Piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten. Upami napa niku wonten jawah niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang ingkang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa jawah niku jawah barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan. Mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula ra Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten Piyayi sinden-sindene Waranggana ya jos-jos mangkono bukasi. Wah, matur sembah nuwun banget. Kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbok Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh ke anak kula niku isane gur ngenten iki lho. Piye?
Lah niku nek cobi jenengan, nek kula kledekne siji ngoten pripun? Lho saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene maju kene. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Nah, Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggal nggih jadah niku. Wah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya iya. Cek. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat, pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, Kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Niki ketok tak duke. Anggere rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gergeten kemule tak lempit ngoten. Lah mah ketok kabeh lho, Pak. Ane rak ya aman nggih. Niki ngisuk Kang Dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger Alhamdulillah. waras nggih. Seger waras. Nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi. Niki mboten gedhe nih biasane niku cilik niki nek tempat jenengan gedhe dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sejak niki terus kula ya ora tau sampan jak ming pisan kepethuk katok kok sampean. Niki Lah, nggih. anak kula ya loro. Oh. Kene gek ngadeg kene. Pisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah ndarani kepiye. Mik mundi. Kuwi. Heeh. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe Wah. putra putri kaya ngono ayu-ayu kabeh, Sik Pak, aku kudu pinter-pinter salim sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning Ah. sik bayari iki soalé Oh ya. iya. Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok. Oh, iya melu ta, Pak? Melu. Melu tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene ta, Pak? Ning sik sembodo anake. Lha napa? Lek anake kula job tanggal 10 ning kali pancur siap tenang kabeh lek bapake kula Piye? nyuwun DP-ne 2.000. Ngono kok diomongke. Ya yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya, Pak. Wah, tenan. Alhamdulillah. Gen kula niku hasil maringi jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, Wah. ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye sebelum Oh. pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Engko- Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah kok nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun. Bang. Iki mesti modusnya bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi, kok nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni clek. Oh. Ning angger kowe karo iki mlebu no tak gedhekke. Tenang, Pak. Soale niki celemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Biar Di mana mawon. tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Bapak Ibu, ini ki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip kok. Kowe aja ngono, kowe tak duduhi ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi Ning- sane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora, Ana powere. saka ora. Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu
panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Napa nggih? Nggih, saestu kok mau diantu-antu kados pundi sepados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kalipancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi? amen curahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Curahan got lho. Ya ora payu. Mulane ku- dalan tikus sih. Lah sapa ora ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndak nyenteri bapakne. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kalimancur. Nggih, lha Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak ya. Amin. Ya pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembodo ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumnya aku Ayo, dadi no. Elisa. Nyobet pisan-pisan kok diwali. Ah iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Nggih. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan samping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Mangke. Pundi sing mang dhisik ki arepe Caping Gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Samping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan, caping gunung ki mawon. Kok campur joan. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kondisi yo, saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti Caping Gunung ingkang mbawani putra kekalih mangke Nggih. sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. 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 Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang konang. Ayo Mbak. Ayo mobil. Kok malah keteprek, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene mung dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Ya Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngeyel. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kok kek mangap, kek mangap. Kek Ya ngene. aku wis mangap lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Oh, ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Konang. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Nah, bapak iki lagi mumbul lagi kok. Tibane iki mak jeleng ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah yo Mas. Bapak malah ngene.
Engko neneng sing nyamar tak nek 15. Wah. Molas. Kona Ngapa, Pak? Ngapa? aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggon ning ndi oleh wae. Tak siri kukuli ya Mbah ya. Lah ukume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih kon. Yang memandang Suarane anakku sing siji mengkaro Oh ya tak nggo nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Pak. Kowe nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? Lah kene, coba. Coba Pak. Sik piye iki mau piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Ayo. Rasa nggo efek ngomong. Ya sapa mau cepet. Terus Pak, Aku ki meng nyontoni Lah malah. coba Mbak kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. Bapak ngene lho. Piye? Piye? Kaya Baleni, Bapak. Pak. Kembang lewat. Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ra iso le Lambe ning ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene dor, kene Iki isor ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu itu guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Wis tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Aku ki muni kembang lepae, ngono ki iso gawe teras iso Iya, iso teras. Mergo kembang lepae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar padake Lah iso bendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Piye, Pak? milih lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Digarek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Wengah. Kembali. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan. Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara padane. Saya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Ya. Waduh, Alah kaya Kemeruh. Kemeruh, Pak. Kaya apal-apal. Mas Kris barang sing lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi. Oh, ya teguh kuwi ana.
Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang lho. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawure tok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Nggih. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? Pacitan kok Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki Pacitan ora kok Sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak yo. Oh lah ya, Pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire ya entek-entekan lek kuwareken ya sapi teng kuwi Ya bener ya. nek gek sapi teg wis sapi teg. Pacitan. Oh. Pak, sik. Mana tumpak tinting nek klik kenapa to, Pak? Iya. Kok aku kayak krungu klotok-klotok kene apa to, Pak? Jene. Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku delok bajingmu, Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Oh, joget kok klotok-klotok iki. Kuwi yo telaten mentok kupingmu. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Piye? biyen Piye? muni panas iki wong Piye? sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Terus Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Panas. Angger rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. lah mergane Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora aneh wis. Agene wong lanang nyedakno susu ngokok ngakangmu ngok. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Nggih, biyen. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngokok ngakangmu. Aku mbok aku wong ego akak. Mbokku ki ngongkon aku ling ngundang aku kok. Piye? Kalau ya ora ngemut susur. Nah. Aku kok. Aku Kok aku kok. Gak aku. apa kuwi karepe? Kok nasul kok wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Wah, Udan. oh, niki kajenge parian menyambut gawe. Ayo. Oh, Ayo. Jin. Dicucukne le Sinden, mangan sinden, ayam marang- panggang mau. Ayo. Weh. Iki. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi nggih. kamerane. Pimpin saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan. Iya, Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, kelelekan ya. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur kukur. Wah, nek kuwi nyemoni. Mula lek arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. Sampun. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga Kali Pancur. Heeh. Tansah
kathah rezeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya le ngamini ngangge nada ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bu Kesi, yo selanjutnya. Monggo Bu Kesi. Nggih. Mangan cucur Mangan jujur. cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat Kali Pancur uripipun bagya mulya. Yo. Allahumma. Oh, kaya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian. Ayo. Liyane do mikir. Nah, Kentekan cur kowe engko mesti. aku kono Untuk pada. Nek sing keri dhewe iki Kowe sing mesti arep wektune sik ngelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa Kali Pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Kowe yo nyepake ngono didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo Kita. Tuku jamur guri sing di dhuwit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh. Masyarakat Kali Pancur sehat sedaya. Allahumma amin. Ngapunten Mbah, obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi Beda iki ya. Wedi. Liyane ora-ora kok idi iki apa iki? Coba. Wedi jebul kukul. Ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak Pindah. kukul kok pindah-pindah. Ayo. Ayo Nduk. Wedi. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu doa. Ibu langsung doa. Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luweh ngeres meneh. Ayo. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma Kowe arep niki ajendikan parian mboten? mungkin wis nyiapke mendine. Kowe nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku ndak yo jangan aku ya. Apa ya? Ya golek liyane wong ya kreatif kok ya. Ketok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kali Pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma Amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur ngerti, ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya boleh Pak karepku ra mel-mel. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campur Bani kok nek iso. KTP. Engko bebas. Iya iya iya. Warga Kali Pancur piyayinipun grapyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Dek aku kari Ayo, Mbak, dhewe. ngapi dhewe, Mbak? Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes. Mugi-mugi warga Kali Pancur ya sing pegawe ya sing petani ya sing bakul ya sing karyawan ya sing buruh ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Ayo. Akeh men to Mbah jenengan. Lah engko nek sithik arga. Monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaling.
Maksudnya piye iki tulisan? Lah jenengane teng Juli. YouTube lak kondang Jula-Juline. Tanggap ngono lho, Pak. Ditunggu tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Napa? Melayu-melayu mergo nguyak walang. Melompat bedhek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Nano. Ngono kuwi lek mung guyonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Nuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami lededung mugi tansah pinaringan kalih sambeka. Linangkung wonten ngarsanipun ibu ingkang taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu. Ayo kabeh karo mesem guyu gotong royong supaya desane cepet aman. Nuwun sewu niki Pak Lurah lengarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan. Amin. Nuwun sewu Bapak Polisi le nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo kabeh wong sing padha judi menika wonten lapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa. Ugi wonten rawuh lenggah Bapak Camat mesti wae nggateke masyarakat semua program yakin mesti itu cepat supaya masyarakat semua makin sehat. Saya abot dadi Pak Kiai esok awal sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lak nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot meneh ngono sing dadi guru le nyambut gawe biyen Senin nganti dina Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena diguguk uga kena lagi tiru kae ibu jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayam tentrem mergo kebakane emat ana meneh ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ati kudu sabar sareh ora kena muring-muring ana meneh kae jilbab kok warnane putih kae busana muslim jarir lak perlambang suci nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam
RT berapa tadi? RW Bilang. Mbah Mo. RW. Mbah Mo tadi ada. RW urung lho Pak. Pak Lurah wis, Pak Kiai wis, tentara wis, RW. RW 3, RW 5, RW 4 iki. Ngebet meneh ngono lah sing dadi RW. Kudu iso nentrem kerak wargane. Sebab RW iku pinangka contone, mongko RW mung sethithik jare bayarane. Anggane ini sethithik RW RT itu ujung tombak pemerintahan yang selalu berhadapan dengan warga. Aneng wong negor kayu ra nembung RT, aneng wong DMN RT. DMN iki apa? Di mana RT? Apa nah ya sing durung ngono kok sing durung. Mau ibu-ibu jilbab ana sing durung. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna, Pak. Karang Taruna. Semangat kompak kok kene. Oh, lah nek sak geleme dhewe ngene iki ya empuk ndrasku. Abot meneh sing dadi Karang Taruna itu terjadi pemudi lan pemuda. Benar. Setiap saat itu harus siaga. Ini desa harus dijaga. Karang Taruna. Sing ditanggap saiki iki sakmene iki ana piyaga. Oh ya wis piyaga mboten Ya ora apa-apa kok. Yoga dalang sinden iki kudu ngerti. Abot meneh sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teka sopan santun kudune dijaga nyelingi sing digelar iki budaya Jawa. Wah iya. Sinden. Nun sewu lho Bu Gasi. Aku sing paling tak wedeni iki Mas. Lah ngopo? Nggih mboten napa-napa lho nek ngundika anu sarana to ngaling-aling Bu Gasi. Ngaling-alingi Bu Gasi. Ora kok Bu Kesi lan kono lho. Oh ya ora apa-apa nggih. Abot meneh sing dadi sinden ora sah wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Dalang. Ajeng sing apik no sing elek. Sing apik. Sing apik ya ragat. Lah wis diragati panitia ngono sing protes ora. Abot meneh ngono sing dadi dalang kancane nggon pedang piambe lenggan nang nggon padang. Ning ngarepe mingkelir karo wayang iki terangane dadi dalang kondang. Dagelan. Dagelan. Abot meneh iki lak dagelane kudu penak runtuh dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge. Mongko iki wis entek bayaran. Oh, sampean ki cok bayar dhisik dadi aku mlaku ki kleang-kleang. Lah tertib wong panitiane tertib kok ya melu tertib. Nggih, matur nuwun. Iki nek jula-juli parikan kene sewengi ra entek-entek ndak malah selera. Ditutup. Nggih, niki mau dibacutke. Nadyan. Nadyan wadon sarata Sara suling masuk langgam sapi dulu.